tumita muhung dermong lakoni ngomong sing ora-ora ta. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Mbruk. Aja ngomongne gurim ceceker. Wis. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1. Awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia, adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono muga-muga dadi tombo kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutup ning kutha aja isuk-isuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kaseng seme Mas Bayu. Dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Sinta. Ngono, pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu Kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu. Res Sara
Padang. Terus nanging datan hanyut lapi Padang ning Ranyu Lapi Mas. Heeh. Apa kuwi? Mangga. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanciratri aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lembayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sepake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawa serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging
uga kang pecah pamore sang sanjo nganti kendhat nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye, nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh ono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos donya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg-ngadeg wae ngadeg. Heh? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Duh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Duh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tri. Bes. Ser. Yuk. Ora wedi. Aku pemadane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora ta. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang loh. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu engko ta. Oh. Aja ngomongne gurem ceceker. Wis. Wow. Wo. Udah ya. Mbuh. Kowe nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1